Saya arep rono ki lho. Nih guys, kita panen ketela, guys. Oke, guys. Dek, kamu ngerekam ini, Dek. Enggak usah sama ayah. Nih, ngerekam ini. Oke. Ning njupan ben ketok. Oke, guys. Panen ketela, guys. Ada putunya. Lho. Tanah lemahe dipasrahne wong kalon kuwi ngono maksudku. Eleh. Ya nuti. Wes. Cepur. Dot goyake ngono. Ya maksud dipaksa tenan. Aku anu wisik kok. Wes. Aku tanggo utuh. Lah aku tanggo sak wite. Kuwi ya cukup, Pak. Wes. Tolong. Tukar, Pak. Aduh. Kita angkat. Terus di kula apa? Dipasne wi dilihat, dipasne. Guys, panen guys, ini namanya rayap, guys. Yo sak jande, rambe guys. Digodok, guys. Dipasne gak oleh ngawur. Wis cepet apa? Wis aku njaluk luruke wis dhewe wis. Olah betane ngeten niku men. Alah sak kira. Utane iki tegalane kon garap kono ngono. Ini Dik, Adik. Ini lho disorot ininya lho. Banyak guys ketelannya, guys. Itu ora. Notone rapi. Pak e kok kae to, maksud e Pak e. Ono engko sak wetet kandur ya. Nese. Oke, guys. Nanti tela, guys. Oke, men iki. Digodok. Iki Mas Herman, iki diker. Oke, ya. Bulen yo. Buka engko. Ini kita takon ada apri. Patok apa? Ya patok kabeh. Oke guys, sampai sini dulu guys. Terima kasih.